Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Bapak. Kula gadah keluhan gula, Nggih, tensi, asam urat, kolesterol. nggih Bapak. Eh kula wingi dinten Sabtu kula check up secara acak. Gula darah 156, Nggih, kolesterol 159, asam urat 71, nggih. 7,1, tensi 140/90. Saderenge kula check up nika ingkang kula rasaken gulu nika rasa Kaku. kaku, Napa sakit? cekot-cekot, Nggih. terus nadi nika mboten teratur. Yang kedua, yang ketiga mboten wantun adus toya adem. Dados toya hangat terus. Nggih. Kalian menawi ndodok terus ngadeg nu krasa mboten sekeca ngoten. Boten sketch. Iya. Baik. Napa malih Bapak? Mata ini suka berair, Dokter. Baik. Nggih. Cobi Pak ngapunten madarson sebelah kanan jenengan tekan Pak. Mboten sakit, mboten napa-napa nggih. Mboten, Baik. Dokter. Mboten Nggih, Pak baik. Bayu. Nggih. Nggih. Baik, ngeten Bapak menawi mata berair niki kan biasanya kelelahan di liver. Tapi niki kan boten. Iya. Menawi didamel ndilu boten kados semerpet terus kepengin rubuh ngoten berat mripatipun Nggih kados nika kelupak kados kaya abot ngoten. amblek ngoten. Nggih, baik. Nggih. Niki biasanya karena kolesterol. Oh iya. Nyuwun tulung damelaken jus kacang panjang, seledri, blimbing, timun. Iya. Terus niki rutini nomor Iya. kalih 1 minggu 2-3 kali konsumsi apokat nopo nanas. Iya. Nomor 3 Bapak menawi kersa Bapak konsumsi BSM 5 dosisnya 3 tetes kaping 3 sak bibaripun dahar. Iya. Nggih. Menawi Pantangane sekedap Pak nggih, pantanganipun asin, gurih, gorengan, senduk tepung jenengan hindari. iya. Kagem nadinipun damelaken wedang jahe kalih lemon bentalu niki saged bantu. Nggih. Napa malih? Menawi konsumsi produk Pak Bayu kangge gula niku Dokter. Pak Bayu. Nggih, kalih Nggih. gula Gula. meniku ngunjuk BSM 4, tapi menawi jenengan gondes sak monten lebih baik juse wau jangan tambahi pare. Kali rebusaken sala manis niki sampun saged ngatasi supados gula mboten tinggi. Selama ini sebelum kula tes acak nika konsumsi obat. Obat gula. Nggih, obat. Nah, mangke cobi Bapak bertahap obat gulane dikendeli tapi damelaken jus seledri kenikir terus blimbing timun kali napa pare senomor kalipun kali salam manis niki gantosan terus kita hasilnya terus nggih. Kula nate ngejus menika ndamel blimbing napa wonten Blimbing madaran buah. wonten pengaruhipun nggih. Ngeten menawi blimbing buah wonten pengaruhipun mangke menawi proterati boten eco unjuk toya anget paringi garam kedhik. Oh ngaten nggih. Iya. Nggih. Napa malih? Kula ngeten sampun cekap Pak Bayu. Sama cekap, ya mugi-mugi dipun paringi sehat Bapak. Iya, matur nuwun. Iya. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Ibu. Terus pundi? Kula Tuti saking Mojo. Kula Nggih. badhe nyuwun solusi Pak Bayu. Nggih. Kula gadah keluhan mripat Pak.
Nek bangun pagi niku raosanipun ganjel, panas, sepet. Terus sirah kula niku nek kumat ngoten kados mengkap-engkap ngoten, Pak. Nggih. Kalih dengkul sing kiri niki kadang sakit. Nggih, Nggih. Bu. Terus napa niku? Badan niku raos pegel-pegel sedaya ngoten. Niki ping setunggal, sing ping kalihipun rakyat kula niku watuk pilek mboten mantun-mantun. Badane niku kurus ngoten. Lekne yoga kula ping 3 nipun yoga kula sing niki 9 tahun Nggih. napa niku ngengek niku enten darahe kaping setunggal namungan tapi Bedegelen apa mboten? mboten. Baik. Nggih Berdarah seger toh? Nggih, seger, Pak. Baik. Nggih. Niku obate ndablek niku enten napa mboten, Pak? Yoga. Nggih kula beto mriki lare. Dablek niki tos pundi ta, Bu? Mboten ngapunten. Dableke tos pundi niki? Ndablek niku ngeten, Pak. Nek kula panggil niku mboten mboten mara-mara ngoten. Cobi jenengan ajak mriki sekedar. Nggih. Iki larene, Pak. Anak pinter kok, mboten napa-napa. Kelas 3, Pak niki. Mboten sakit, mboten napa-napa. Nggih. Dek, Nggih. nanti makan buah nggih. Nggih. Nah, Senengane buah apa? buah apa? Ditanya Pak Bayu. Senengannya buah apa? Ngomong sampai. Buah nangka, Pak. Hebat, aneh sih jape buah nangka. Nggak apa-apa. Nggih. Nggih, Pendekar. Jagoan, nggih. Nggak apa-apa. Nggih, Nurut kula- sama ibu nggih, nggih, yang Pak. baik. Nggak apa-apa, berkreasi, bergerak, bebas, nggak apa-apa. Tapi nurut sama ibu, nggih. Nggih, Pak. Ini tidak ada masalah, Bu. Jadi sebenarnya dia tidak apa-apa, cuman aktif saja. Nggih, Pak. Diarahkan ke yang positif. Nggih. Dipun perbanyak buah, yang paling saya kagem PAP lancar, pisang, Pisang. apa pepaya. Nggih. Menawi kagem jenengan, ngeten. Nggih. Kita melakukan rebusan, daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren. Nggih. Terus yang nomor kali, kula nyuwun tulung, jenengan injing Bu dari tajin kalih kunir kalih gula aren pindah. Nggih. Meripat jenengan injing berat niku berarti livrerati wonten beban, istirahatnya ditambahi. Oh, nggih. Nggih. Lah mangke kersane kagem jenengan kalih bapak, kersane boten tumbas obat macam-macam, tumbasaken MP5. MP5. Nggih, jenengan ngunjuk sak tetes ping 3, bapake ngunjuk 3 tetes kaping 3. Nggih. MP5 Terus niku dalu sing pundi, Pak? Sing silver biasa napa? kemawon, sing silver. Namung wonten setunggal sakniki Oh, MP5. nggih. Terus sing nomor kalih jenengan dalu nggih sami ngunjuk wedang jahe kalih BSM 7, bapak nggih sami ngunjuk BSM 7 kalih wedang jahe dipun tambahi susu. Oh, nggih. Nek kagem bapake jenengan seringaken masak katu. Katu nggih, Pak. Nggih, nek jenengan sering-sering maem waluh. Waluh. Nggih. Nggih. Nggih, Napa Pak. malih? Sampun ngeten mawon, matur Mugi-mugi suwun nggih, jodoh Pak. nggih, kula tunggaken Matur sehat. suwun. Dok, jadi ya Assalamualaikum. pinter Dok ya. Waalaikumsalam. Nggih. Anak cantik kok nggih. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam.